Beh, suwi ra ngupload YouTube aku. Gara keadaan repot. Repot iki gak ada diwakilne arek ngono. Dadi yo iki lagi upload YouTube lho. Wis. Crit. Mbok jabuti lah mboke. Iya lho. Tak kambu yang iki. Boleh. Ganek wae to iki. Enak. Hmm. Lho kuwi ngarepmu. Kae wis sitok. Enak wae. Lombok ra wok. Kuwi wae. Ki wong yen. Gak Abut apa? jabut ae tandurine. Tanduri terong jane ya. Tandur anu iki apa? Lombok serowang ya. Golekne wine terong. Wine serowang ya. Iso. Heeh. Golek keringet sore-sore. Iya toh. Putrek kau nganggur. Iya ngono ta ben metu anune. Keringete. Aja minggir-minggir, Mas. Engko kena udan rosot deh. Lho, meblok lek kena udan. P apa? Kok iso? Lagune P aja. Iki telo anu lho. Ngerti? Iki telo apa? Telo serowang. telo ketan. Ketan. Heeh. Aja minggir-minggir. Ceblok engko bak lemah. Empuk ya? Empuk. Barudan kok. Ndawing kok genep kok kene ngono pres padha karo lari. Pirang kilo? Metu keringet ae. Sampean pinter macul, Mas. Kene yo ahline ta. Bidange ta kene. Ngurang-ngurangi lemak di dalam perut. Serowang iki wis poke wong macul kuwi. Aja dilaki nggih ganjel. Apa? Nggih ganjel kuwi. Ganjel apa? Apa ini? Ora. Wong kuwi iki ganjele anune cagak PLN kuwi kok. Masa Kok arep dilaki. Dilaki. Kuwi lek ra diganjel kuwi ambruk rono wisan. Lek kuwi lho lemahe wis growong cagake.
Lek telo didangiri isine gedhi. Di Tapi rata tak dangir sing kaya ning ngeser ge. Urung keringetan ta? Gung. Gem-gem. Iso munggah-munggah. Iya. Iya, nanduri kacang ya. Iya. Nanduri kacang. Kacang rentul. Oke. Anu, bledor. Jledoran. Petasan. Sajake penak majule. Gem-gem. Dan Tapi rong metu keringete. Munggah. wis isar. Isar wis isar iki. Ngawur. Sentolop. Gue sentolop wis iki. Keringetan kan. Golek keringet bala. Suasanane anu kehijau-hijauan. Diwine iki. Gong garing. Apa ora nek panas kacange dipepe? P apa? Gem-gem. Jan gem-gem ae. Keseleren. Duduk dulu. Menggah-menggah kegedean weteng lho. Masa? Iya, mulakno digawe olahraga ben keringete iki ben metu, lemake. Lemak songgoriti ini. Cek entuk sak pojoke. Munggah-munggah. Gem-gem kan. Liwet apa ya? Mau nih. Hmm. Enggak Mbiyen ya ning kebon ngene iki, Mas. Sapa? Sampean. Alah. Penggaku. Layar conger. Gawanku pacul lho sana. Masa. Iya. Lahir conger langsung pacul. Gawan aku iki. Sugane pacul mbiyen. Enggak kaget ya. Ora kaget aku semua ngene iki. Lading maling. Ngono ya, licipan pring. Oke, Bolo, terima kasih sudah menyaksikan. Oke. Matur suwun. Arep nandur kacang aku, Bro.
nandur polo ijo harapan nandur starcang ini. Oke, street wae.